you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. Ora usah pacaran, Rita. Kui, ora karuan nak jodohmu. Aja gelem mencintai sing ora pantas dicintai. Ora usah bangga karo sing jenenge pacaran. Kui, ora ne hubungan ora dadi jaminan isaneng pelaminan. That you never be lonely. Be the fan that's